Sekarang itu ibarat anak ayam mati di lumbung padi, gurukan panganan. Dulu makan itu sulit. Bapak Ibu saya ingatkan, biyen badhe budal sekolah niku rak sering mboten nemu sarapan. Nggih napa nggih? Pulang sekolah belum yakin kalau masaknya ibu yang di rumah sudah matang, akhirnya menek wetasem. Ngunduh, mbok kecut-kecut ya dikeremusi. Mampir kebon tebu motesi disesepi, pokok wetenge wareg sing penting ora konangan. Ana pelem urung tuwa dibandemi, ceblok keproke watu gragoti sak pelok-peloke. Nyatane ngono saiki ya iso dadi bupati kok. Sing dadi Kapolres sih biyen ya tau nyolong tebu. Dulu ya saya belani gojloki wong seleting sama saya, sama-sama AKBP. Ya kalau beliau AKBP kan Ajun Komisaris Besar Polisi, kalau saya AKBP, aku Kiai Bolone Polisi, ya kan sama. Malah beliau masih junior saya. Menengah wae urusanmu. Dulu makan nasi putih itu nunggu kalau ada tetangga selamatan. Mangan lawuh dadar yang ngenteni ndok kopior. Dadi pitik angker mi dinteni netese. Kapan ana sing ora netes dijukuk terus diinceng nang srengenge. Wah sik apik iki goreng nang wajan. Gek gorenge diambak-ambakke. Akhirnya leh goreng ya tipis. Sampai nombo kok. Salah gorengnya wis tipis diirisi meleh, nang irisane ya cilik. Sanjero omah wong 10 ya diirisi dadi 10. Nggih napa nggih? Lah saniki jenengan ngersake kuliner model apa rak kelakon, kepengin menu macem napa lak keturutan, kepengin makanan khas daerah pundi lak keturutan, mangan saniki nganti mbledos. Tapi kula panjenengan sok mboten nyadari leh niku nikmat saking Gusti. Sok kadang nglerwake leh niku peparinge Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang ketiga, ben ora suwe-suwe. Papan. Ya wong Rembang saiki papane wis genah-genah, rumahnya udah bagus-bagus. Rembang hampir tidak ada rumah yang tak layak huni. Kalaupun ada daerah terpelosok omah sing welek tidak layak huni, mesti untuk program bedah rumah. Nek bupatimu canggih lobine, sing bangun ya dudu bupati, duit teko endi? Neng kan sing ngusahake kan bupatimu to. Ya dibantu wakil bupati, ya kok iri ora disebut. Nah, engko sing nangani ya Pak Dandim sak anak buahe urusan bedah rumah kuwi. Nek Kapolres urusane teroris. Allahumma sholli ala Muhammad. Dulu ya rumah itu jelek-jelek, dari gebyok itu paling bagus, rata-rata malah gedek, bolong-bolong ngombo gek sedeng dibrosoti kirik. Nek awan kesentrong sengenge panas ongkep sumuk leh bengi angin wuku biyen dereng wonten kipas angin napa melih AC, wontene nembe AB angin brobos. Kalau hujan terocoh rumahku becek semua, kalau lagi kemarau berdebu nganti dinggo omah undur-undur. Nah, mantan tukang golek undur-undur toh. Saiki jenengan pados undur-undur kangelan wong omah wis keramikan wis marmeran. Lek biyen rata-rata omah ana undur-undure, gek omahe undur-undur ku apik, lek golek iki disebuli. Lah nyebul kok. Nyapa mbok lonke? Jebol ya biyene. Mangke undur-undure kenek cancang benang apa suwirke gedebok ditaleni nggo mancing kancane.
Rumah dulu Masya Allah kayak gitu, sekarang udah bagus-bagus. Kalau dulu rumah itu bolong-bolong, kalau lagi malam musim dingin Masya Allah kena angin kademen, gek kemulane sarung cilik loh, ditarik mendur sirah ketutupan sikil kademen, pelorot mengisor sikil ketutupan sirah kademen, akhirnya melungker kaya terenggiling. Lah tak turune terima ngeleset nang ngisor. Lamun punya tempat tidur itu terbuat dari bambu, bahasa Inggrisnya the bayang. Nggo turu kadang ya kecepet geger kecantol paku, gek ngisor kloso akeh tinggine, dhuwur akeh nyamuke. Dadi turu ya ambek senam, ngguri kukur-kukur ngarep teblek-teblek, tangi turu rai ting celonteng ireng kabeh kena anguse dilah hublek. Mohon maaf, saya ingatkan kenangan masa lalumu. Pak niki nggak ada, rumah udah bagus-bagus, tempat tidurnya itu udah spring bed semua, mentul-mentul, tangi turu nganti entuk iler telung ember. Sandang, pangan, papan, wong Rembang wis iso nyandang rapet, mangan wareg, turu anget. Lho, nggih kata-kata etet kabeh ngene iki ya ora gampang. Mulane nyandang rapet mangan wareg turu anget. Sing nomor 4 kendaraan wis canggih-canggih saiki kendaraan mula mlakune do cepet lho. Nyandang rapet mangan wareg turu anget mlakune cepet, ngene iki ora gampang. Mulane larang kowe ora melu urun ngono ya. Sekarang nggak ada kok orang bepergian kemana-mana jalan kaki, itu nggak ada. Cepet-cepet dulu mbah-mbah kita kalau pergi haji itu memakan waktu hampir 6 bulan, naik kapal laut geremet nyang segoro. Sekarang sing reguler 40 dino, sing plus selawe dino, plus 15 dino. Numpak pesawat Semarang ngantos duki Jeddah duki Madinah 9 jam, numpak pesawat diantar lah pesawat apa ana pesawat tok crut ngono ya pesawate bojomu kuwi. Dulu yang punya kendaraan mobil itu kalau nggak konglomerat, nggak wong sugih temenanan utawa kaum ningrat, kaum bangsawan. Nah, sekarang ini penjenengan ngitung jumlah mobil sak Rembang nganti dawir lambemu. Saking okehe. Pemane sepeda motor tiap rumah sak keluarga wong 5 sepeda motore 5 nggih napa nggih? Lek zaman biyen sak desa sing duwe sepeda motor niku namung Pak Lurah. Mula biyen kok ana sepeda motor mlebu kampung digodaki terus diambuti pete. Tukang ngambuti pet sepeda motor saiki ya iso dadi ndandem kok. Halo. Ben ora suwe-suwe saiki mlakune do cepet. Nomor 5 anggaran, duite turah-turah. Anggaran tuh sekarang berlimpah, wong-wong duite akeh nganti dompete kebek. Turu nyandang rapet mangan wareg turu anget mlakune cepet dompete kebek. Lho ngene iki ora gampang. Mulane pengen murah yang ngundang modenmu kuwi. Ngerupa yang nggawa rego bro. Lha wong sakniki dompete kebek-kebek, duit diwadahi dompet iki ora kamot. Wong PNS ae di samping gaji pokok ya ana tunjangan, ana macem-macem. Dompete kebek ora kamot, duit diwadahi dompet mula do buka rekening, sedaya ora nggadah ATM. Sakniki mundhut yatra niku mboten repot-repot, nganti tindak pundi ora usah brotong-brotong nggawa duit abot-abot. Sangu ATM cuwilik sak KTP kuwi. Engko lek njupuk duit trimo didudulke dul iso brobol-brobol metu duite. ATM pokok didudulke mawon dul brobol-brobol metu duite. Nah bapak-bapak niku nggih nggadah ATM. Singkatane alat tusuk manual.
Kuwi kapan didudulke dul kuwi ya berobol-berobol. Yeah.